Sih tangkap tau nyebar ini wayangan dhewe yo wayangan yo karo pajak-pajak. iya maksudnya ki ana sing ngersake gembiangan Kebyakan padha. gembiangan Ning kula ngakoni Mas. Dalang kuwi masyaallah. Angel rekoso tur yo berat tenan Mas. Nggih. Wong omah kowe gandeng entuk calangan langsung tak goleke naskahe, tak golekake sulukane, engko terus iringane sing kepiye tak. Oh, niki pengalaman wingi jenengan Maya. Nggih. Bareng do megahi. Mbok menawa saking suwene ora mayang. Bareng mayang masyaallah suluk iso ilang. Iringane mau teko dia lali. Saking ngono saking seneng sing kebacut, ngantek kebombongan ngantek ilang. Oh tak akoni jenengan jos layangane. Ngono nek sampean ngobleng ngono wis ora usah jualan medun goreng. Aku nek ngebleng itu jare malah gak jalan. Jadi pas ngebleng medun mik sih. Wah, mik. Tapi aku ya wah iki status poster wadah ki Didik Sudrajat. Aku tak komen, aku mau piye bintang tamu nih ya. Aku muni yo jenengan ora mangkat ngono. Luar biasa. Jenengan itu termasuk seniman ngabehi. Itu. Banyul iso, nembang becik, nyanyi yo apik. Ngayang bagel banyol wah jan ngabehi sampean. Benar iso aku gender yo juara, ngendang yo pinter, celenten yo iso, icik-icik yo oke. Sampean gender ya iso. Alah. Nek trimo Mas Wahyu Toye Pambayun, Alah kae sing mari aku kae. Yo. Aku tahu lho trimo iki. Putut gelut malah gelut karepku dhewe kok. Ngabehi yo tabane ya apik, tabane ya becik. Ternyatane bintang tamu tapi pelawak sing duwe gamelan jangkep ya Mas Garing Gajah. Ya oke. Nek nggonku nek karo iki kaduan. Komplit nggonku. Tenan orang arah sombong Mas. Nek karo iki komplit nggonku. Iki kamu kan wis wayangan wis cukup ya. Cukup. Tapi malah ngono wis luwih komplit nek. Wis komplit. Lah iki lho perunggu kabeh nggonku enek sing monel, enek sing wesi. Jadi komplit iki enek perunggune enek monel. Lah iki lho perunggu kabeh. Sampeyan wis apik kok gamelan luar biasa. Iya, sing nggonku sing repot kena ngetok Mas aku. Kok iso kena Lorone karo si loro karo 6. Napa? Keprek Mas. Lho, lumrah gamelan sering kanggo kok. Loro iki ora nyoto mah lo ngono. Nek ya to loro sing loro iki. To ora to ning nggonku lo ngono. Neme ya te nggonku te Mas. Heeh. Angger lo te. Karena ada misil ya. Keprek. Keprek iya. Ya mesti Mas. Iki mau limbukan acarane padet banget. Iya, nanti sudah-sudah ning saking semangatnya menawa ya Mas. Mas aku limbukan mulai ke 5 menit ya kok jam 1. Iya langsung ndak kroso ya. Kroso Masya mungkin nanya ke pesindiannya sing dulu nembang Mbak Aul kali Mbak Seli bareng berdua. Mbak Aul kali Mbak Seli si kembar. Iya. Kembar sial. Yo ibaratnya bawang merah karo bawang bombay. Cemenang berdua, Gini. Cemenang ayo. Ngancani Mas Garing Jajah. Nah, gini nak. Aul, jangan seperti itu Aul. Aul ngomong. Udah diketek sih. Gini. Alah, Sally. Bocah putri Solo kok, Mas. Lho, isin putri Solo. Tempat. Gendong. Masuk. Alah. Wes sing sabar ya, Nok. Iya. Adimu tak gendong. Selaku mbok uwek ya wis Yo, iki isone mau ngalah ya, Mas. Ini sistem. Iya. Gendong ya, Dek. Gendong karo pengguri. Depan. Sikile iki sama dhuwur. Ndek dukur, Mas. Oh, sikile dhuwur. Balik ya. Heeh. Lakon apa?
Gandeng. Ya apa sih Kak? Gandeng mau nyincing. Ini ora apa-apa Mas. Ambek koyo ngene iki pomo didusi duwe kaos sing apik dijungkasi iki jek pantes kok. Jelas melayu sih. Wah tenang. Ada wong edan. Lah ya koyo didusi. Ada wong edan ngono lho. Ya didusi juga ti apik ayu iki wong edan. Iki rumitan Mas iki. Nyatane jek kelamben jek gelem jarian. Iki termasuk jek apik iki. Gak apa-apa. Lah biasanya aku ya apa sih Mas? Yo mumpung urung kasep, ngundang tobat, istighfar, sholat. Apa? Aku lucu. Tak kon sholat malah kamu kan lucu. Nah, Aul dalam undi wong ayu. Kula saking Sidoarjo. Masya Allah Sidoarjo kene. Kula Pasuruan Mas. Padha etane lho Mas iki. Padha etani. Pasuruan karo Sidoarjo makmur. Tonggone Mas. Si makmur kuwi Sukoharjo. Sukoharjo makmur. Ning saiki nang mak lho. Mur kok. Mur tok omahe kecekel kok. Iya. Oh iya. Mas Gareng nyicipi swanten panjenengan. Lho kok aku? Loh, dibawa digantung berdua. Ya ini cek gandrungan. Ora apa. Nah ya ini penake-penake Malah pelan-pelan. Gandrung ya ini malah penak-penak. Aku yo pengen dipangku ngono lho Mas. Kayak nek sampean nggo ngene terus aku ngene, lah engko saya di sebelah kene. Apa aku ndek sirai sampean ae Mas? Iya ta. Ben kita romantis. Piye-piye. Kok kowe karo aku, kowe ora gampang kan? Aku duwe idola lho. Toh. Iku lho. Ya yo. Sing ngarom iku lho Mas. Yo, sing nyaron lho. Heeh. Aku meling ya, Le. Heeh. Ngopimu dikurangi. Loh, kok Tanya apa? Awakmu ireng lho. hubungannya apa? Kan kopi kuwi. Besok umur susu ya. Ngono-ngono ki yo manis lho Mas. Seli ya sampai kesengsem kalau iya sebenarnya aku kesengsem lho Mas. Seli niku upama ora nek Mas Cus niku ora budal. Lah iya. Ora budal. Ya jelas lemes lho aku Mas lek gak ono Mas Jus iku. Asmane sama Mas Jus, Encus. ya kok kowe tak jus dhewe. Ya wes dijung loro ya. Iya iya iya. Kowe arek kene, aku arek kene. Ayo Mas, kenapa Adria marah? Ayo PC-nya di mana nih Iki saya? jarang loh karo Mas Gareng duet sampean karo Mas Gareng. Nah, jarang-jarang loh Mas. Ayo. Sesuk pacaran Bagong nek sandangan to. Besok tak pacai togok. Bagong Gareng. Cakep bagus sih ulun. Ayo dirayu ta saya. Karo ini ya. Cus iki main Cus iki. Oh, abot gak HP gitu. ditinggal sik to. Bagong Jati. Mas Jas, kamu makin hari makin ganteng aja deh. Hari-hari aku terbayang-bayang olehmu loh. Mas Gareng. Dalam. Nek macak iso besus. Iya iya. Melipit kenceng. Ya kesannya dia juga langsung ganti. Selamat pagi sayangku. Selamat pagi. Besok iya. Ngene iki yo nek pacar seorang seniman itu harus tahu. Gini itu hukum manggung. Wis tak omongin yo. Yo ngono wis. Kudu profesional. Di panggung itu milik bersama. Iya toh, Mas Gareng. Itu meningkatkan bakat dan minat lah ya. Orang kalau pinter dagel besok apa ngareng. Sebelum ya kayaknya sih aja. Sih lo ya kene kok. Ya coba wiwiti kok kono gantung karo saya. Karo dirayu Karo dirayu. Awake dhewe nonton ya. Iya. Gowo sembarang opo. Ku Mas Gareng karek ngimbangi. Nek pengen sing rada romantis enek. Iya, pocong. Lho, Pocong. pocong romantis. Iya. Apa? Ya? Aku deg-degan. Aduh, Indonesia gak lebih susah. Ayo Mas Des. Ya, dasar ya. Wajah. Oh, wis pindah Islam lagi. Iya. Kok alap? Tuh, wong ayu. Apa anak? Sepucane ati.
Wingi tok men. Ya gitu apa kesalahanku. Tanggane awake dhewe lucu ya, Bu. Iya. Iki tonggo iki Lah lagi. iya. Udah nek panjang umur ya. Apik lucu. Tonggo iri lho iki. Ora apa-apa ya. Kok sama nek nembang ya sing apik ya, Wis Mas. gampang. Aja sampai kalah lo, Mas. Ade kudu menang. Seperti kemalangan hari ini. Iya. Terus. Kaya ngene. Walah. Wah, Bu. Digandrungi meneng apik. Anu, ya sing kayak di film-film India lo, Mas. Sambil lari-lari kecil. Anu ya, Mas, wedokane kok setenan ya. Gak apa-apa. Saya tangan aku pada sowen. Bismillah lagi lah. Wis modele kaya mbah-mbah nonton berdet modele. Jangan. Sudah, jangan emosi. Enggak. Iya nanti aku tak anu kok. Tangane. Wis ora apa-apa padha eleke kok semua. Mau nek golek wong iri lho, Mas. Ini gonku ya enak ngelwiri. Terus Terus gini. Wong nandang asmara. Dek Sally, Wis gak apa-apa. iya Ben. umpama aku dadi aku jaran to kok Jarak sih Mama Nusi. aku jaran to. Umpama Ojo diganggu, ojo seneng-seneng sik. Hidup Pak Purnomo. Wis bener. umpama Upama tadi apa, Mas? Umpama aku dadi kursi, sama dadi apa, Mbak? Oh, kok berani. Sampean dadi kursi, aku dadi meja nih, Mas. Ya sik tak tumpakin. piye ta kursi kalau meja kok tumpaki piye to? Misalnya diri kesi. Mas Gareng. Itu baru masane. Umbaran Enggak masuk ya. Gak apa-apa. Kurang pantes. Ora apa-apa. Iya, Mas Gareng. Upama aku dadi kembang sama dadi apa nih? Kowe dadi kembang. Heeh. Kowe dadi kembang. Sama dadi apa nih? Aku jadi malamnya. Lah kok bisa malam? Kan di setiap malam bunga selalu berbau harum. Padahal harapanku sama dadi tawon loh. Kamu tawon tuh cilik nggon lu gede. Wis tak dhewe gak sah umpama aku ndang ngono ae. Jangan disik kok. Ada diganggu. Wis sak cekel Pak Purnomo. Terus piye iki, Mong? Satu dong. Halo kok tekok sak priyo padha-padha sesuatu biasane. Iya. Apa ta waku dewe Iya. Ya mek kowe lho Mas sing ngono ning atiku Mas. iya wis kok aku liyane iki moh iya Ya mung riko. salah bayane entek sembarang kali ra kelihatan sana Pancen jodoh kuwi di tangan Tuhan. Ning nek koyok kowe Tuhan pun angkat tangan. gak Mas gak ngene lho iki tenanan iki takdir iki bener cuma Gusti Allah tapi nek ade gak takdir iki gak sedia guna dewi Weh. tak omong ini genah surat oh gak genah yo yo anak Ngene iki lho Cak Gareng, contoh laki-laki effort gak koyo sampean. takdir iki Gusti Allah sing nentokne tapi nek ade gak godak takdir iki gak sedia Bener, kowe tak dukung kowe, aku belok kowe. Wis serasi kalau Sorli besok metu anakmu dadi ula-weleng kowe. Nemen kok. Ora apa-apa lho sing ane jadi dhuwur, ireng manis, sing wedok putih lho. Ora apa-apa, sing penting anake awak dhewe lincah lho, Mas. Kesit Malah HP. Kok nek anakmu lowel iso dolanan karo bapake. gak iso Lah ngopo? apa nyobek Ya gak wis ben nyari. wis ben dhisik aja diganggu ya, tapi Mas. karo buka Gak apa-apa. Yo lanjutkan. guyu kok kabeh Ora. kece aku Yo bocah kok bagus. Ulak ganteng.
bojoku lek nembang ku apik kan. Iya. Delok mari ngene bojoku lek nembang yo apik yo gak kalah apik karo bojomu. Cus. Jelas apian bojoku. Rambut ngene to kono. Anu, wayangmu. Cara eling iki ora eling. Ayo Mas, Ayo Mas, tunjukkan kejantananmu itu tunjukkan ya Mas. kita lembang toh. Ade main ya. Main apa Mas? Terus delok parah. Oh iya. Anu ya, tulung direkam ya lek bahan ajar ya. Iya. Nek grandung ben koyo kakak Iya, ya. iya, punya kayak bagus. Iya. Didu yo wong sak wilangan. Iya. Aku ro kowe bagus ndi? Ya jelas kowe keren. Bisa ki menantang kok malah ngalah. Lah iya, menantang kok kalah. Matur nuwun. Ya, Ayo, kalau dine baca nang. kowe Sampean ae to Mas. bayaran podo kok mau ngoro. Iya aku bayar aku padha kowe. Yo 175. Kakean. Lah yo. Ada 50. Tekon yo. Tempo do dewa ning asmara. Duduk. Olah lagu. Ayo. Alon Mas. Kan jelas api bojoku kan. Sik malah menengo iku menengo. Mau nyekel mic ketok salah nyekel mic. Oh, syukur. Ayo Mas masuk di sini aku Mas. Sik to. Bae bojoku ayo kono. Orang ngono tapi ya enak anakku. Enak kowe. Maksudnya nek dijak ngobrol lebih dewasa. Iya. Duh dewa Jawa. Tuwek kakang pola. Kok kayak ini madhep rono. Wah. Adewe gak usah koyo ngono. Ngono iki kuno. Terima ngene lho. Wis ngowe iki wis kowe nek Kowe ora usah ngomong kuno. Gak. Ngomong dengkul rematik. gak dukung dia kita. Ayo Mas. Jawa Togong welas sono Gak masuk. mring wak ma mi Soalnya iso muni berang lho iki. Norak ya Mas. Norak. Gak usum. Gak usum banget. Ngono iki tak dolan ini turut sawah. Nah, dhewe kan prei ngono Ya kuwi. mesti Mas sama dhewe. Nah, dhewe paling ning lampu merah. Tepuk tangan wong loro. Malah ngemis. Mas Dereng, piye nak piye umpama aku dadi motor sama dadi apa? Jagang. Entai. iki wis aku karo bojoku iki Aja karo kuwi dadi jagang. kowe dadi motor aku dadi bensine Kok iso kaya esuk ngono? tak grujuk bensin Ben apa? isi bensin Kok gas. tak isi bensin ben iso Oh ngono kuwi to ngunine ya Allah. Makasih lo suamiku. ya isi Apa Umpama aku jadi kupu-kupu, kamu jadi apa? aku tak dadi anu ya, aku tak dadi kembang ya. Endong bisa. Aku ben aku iso mbok esuk itu aku Pak. oh alah Ada romantis lo kamu itu. berarti modelnya sing mencok sing wedok sing lainan wis gak bergaya Kita saling melengkapi. Gak apa kalek tak. Jadi iki pegang kendali ngene. Zaman saiki iki gak kudu sing lanang. Gak kudu selanang. Wanita juga Iya, betul. ngomong wis gak macem Lah iya, awake dhewe dinikmati. Masya Allah, nalon dinikmati ya Mas. Pomo sakral iki Cek. Saklar. Pomo Cek apik gonku. kowe iki omong sakral apa saklar Stop kontakmu wis pedhot kabeh. Iya gak Ren. senat jantos stop ngotak pedhot wah sadurunge jek Apik gonku. Mau kalah modele. Yo. Ku tak Ayo Mas, dilanjut nih. welas sono mring wak mami
Ayo Cus, bagi apa Cus? Besok kapan? Besok kapan? Kapan-kapan. Kapan-kapan karepmu? Iya. Kata Kusui wong nyambut Yo gawe. yo wis tak. Iya tak tutup nih, tak tutup. Besok kapan ketekan Jejer lan gendruwo. Gendruwo nyakar cengelmu. bojomu iki. Bojomu demek. Rusuh. Aku dulure ora. Gelut kok piye? Ojo kok enggak, ojo. Gelut kok piye? Enggak. Agak bakal gandoli blas. Agak bakal gandoli. Ayo dadi wong lanang yo maju. Wong lanang kok resik. Apa? Ini digandol bisa lah, aku udah remuk motor. Wong lanang kudu wani Mas, aja lecek dadi wong lanang ayo maju. Aku udah ditok. Agar Cus aku diantar wis dibar. Kan harusnya kamu jadi pelindungku. Iya. Aku lindungi gak mek ngene kita. Bisa nang rata ngono kae. Iya. Wong kowe nek digodani ngono kae cici pelindung. Oh iya. Sampe napakno aku. Tak cekel, tak ada kali. Besok kapan? Ya. Kapan? Jam wis mepet. Iya lah ya. Jejer. Besok kapan ketekan cecer lan wong ayu. Mas Kereng? Bukan kita kan. Umpama nira nah kode sayang Piye sayang? Jadi Pak Prawi, akhirnya kirim mobil. Anjene sampe Satara Pak Prawi. ing joroti. mesti omahe ndek kaleng-kaleng. Kalau main kali, elek. Dikrambene seneng banget. Latihan zaman saiki numpak perahu. Lah, ya, numpak kaleng-kaleng omahe. Prawi opo? Lu tembang. Jenenge tembang wong Jawa iki penuh kiasan. Lah ya mosok lompat Penuh gerak. makna. Numpak repo. Numpak repo. Belum ben Pak Repo sel. Aku sembarang gelem Ya, Mas tak- kok ambek sampean. Kau tak numpak repo aku sel. Ya, ayo Mas lanjut Mas. Betul ayo juga apa ya? Gak usah peduli karo tonggo kuwi. Tanggaku riyen akeh. Nyidam sarias moro. Tembangnya gawane. Gawane. Sopo? Terus piye? Gawane. Kowe. Ono elek. Aku ae. Apik kuwi. Tunjukkan. Dari bujuku tuh pinter. Terus ya apa caranya? Ini ki yo pinter ngenyek deh. Oh, tenang. Kok iso? Pinter banyak. Pinter sembarang kalian. Nah, Hah? Gak iso. Ya. joget karo aku,
Wah, bapakne Jan lho, aku seneng jenenge nek pas ngethuk, Mas. Lho. Aku tampak ngethuk iso bareng kok. Apik. Ya. Ya. Duduk. Makasih Mas Jul. Iya. Oh ya, nak lega sik ya. Saling cek apa, Pak? Nuwun nggih suami. Mas Jul hati-hati ya jalannya ya sayangku. Selalu kamu juga dong. Iya. Tak durunge Mbak Lucy, presiden kecil ya. Oh, jadi gue cok cahayu gini. Begini tuh. Mbak Sekar, biasa mikire pun iki sing ketene bojo kowe ya nak ya. Aja sing ketene wong kuwi. Video. Sing kowe ya. Sugeng Mas Dalan. Kuwi lucu gejek, Dok. Nggih. Awake masih rapat fit. Mas Gareng, Om Gareng. Good morning, kok morning dong. Good morning. Iya, no, selamat pagi. Oh, Lanjut, sudah pagi ini. Fajar, Mas. Ya, Fajar. Udah semangat Fajar tuh kan? Udah enak, dilebokne pagi ngono wae. Oh iya weh. Good morning. How are you? Oh, fine. Materine tekan kono. Yes. Pokoke yes. Nembang apa, Nduk? Nembang apa, Cak? Sing langgam-langgaman wae, heeh. Mangga. Iya no, lah apa wis apa? Manut, Campur sari. Oke, ya wis, apa? Campur sari. Apa? Ireng manis. Iya, wadah langgam. Manis. Yang mana sih? Campur sari, Mas. Campur sari ya. Itu langgam. Mantus. Garape apa no? Kendake nganggo kae apa nganggo sing kae?
Panut. Oh, Pak. Oh, iya. Campur sari. Gum besok anakku iso kaya kowe no, wis jan lok. Sapa ta jenenge sapa anakmu? Batari. Karo? Batara. Oh iya. Nek loro ngono Mas. Dadi nek mbokku bojoku kok Nek anake sing kendang iku ayom. Besok nek duwe anak kedua yo ayem. Oh. Ayem. Ayom nek ketiga apem. Lho iso ngomong karo anakku. Apa? Anakku Batari. Terus Batara. Lah kok sing telu Batagor Mas. Kita rombongan makanan lho ya. Ya, iya kok. Anakmu sing telu apem lho ya. Kok anakku Batagor. Ya. Ayo nok cahayu nembang. Tintingane sepinten alon-alon bae. Ya. Pokoknya Kok Mas. Cek, duduk, cek, duduk, cek. Nah, siap. ya. Oke. Luar biasa.
Alhamdulillah, masya Allah. Matur suwun nggih Mas. Aku mung melu bangga, aku ya mung melu ndongake ya no. Muga diwasane besok dadi seniman sing piguna, seniman sing mumpuni, seniman sing becik. Arep besok dadi apa wae janji kudu tumindak sing apik ya nak ya. Harus selalu berperilaku baik. Siap ya? Siap. Amin amin amin. Kelas piro ben saiki no? Kula kelas 1 SMP niki. Kelas 1 SMP banyakane anakku. Anak kelas 1 SD. Ora baraan ya. Foto sijine kok. Makasih, Dok. Nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Iya. Ini ngatos-atos ya nak sak konduripun. Salam kanggo Bapak Ibu. Yes, Masya Allah berkah barokah, barokah barokah. Biar salim sih. Ini Mbak Mega. Ini tangan gorene ngono. Nek salim aku mau tangan gorene. Apa? Lah gak ngono tangan gorene. Ora apa-apa tadi le. Iya. Atas-atas ya, Nak. Kundur atas-atas ya Allah. Bisa kok luar biasa. Semangate hebat. Atas Kiai semono kok gelem melekan teko yahene. Nek ora semangat kok ya ono to, Mas. Betul. Ini alhamdulillah saiki akeh cah do gelem melek bengi kok, Mas. Perkarane Oh, cah cilik-cilik do melek bengi.